Alhamdulillah, poso Ramadan wis rampung. Sopo iki? Halo, Bos. Ngaturaken sugeng riyadi, Bos. Daya kalepatan kula nyuwun pangapunten, Bos nggih. Nggih, sami-sami, Bos. Kopat to, Bos? Nggih wonten to, Bos. 50.000 isi 15, Bos. Ora larang ya, Bos, kuwi iki. Soale janure iki saka jenis kelapa pandan wangi, Bos. Nggih, dadi engko kopate iki hasile enak tur wangi, Bos. Nggih. Tur sing nganam barang iki ahline, Bos. Dadi engko hasile kopate iki pulen tenan. Lah butuh pira to, Bos? 30. Oke, siap, Bos. Iki langsung tak terkewe apa piye, Bos? Oh, nggih, siap-siap ditenggo, Bos nggih. Nggih, sami-sami, Bos.